A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu ya dzal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan 'ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Qalu padha ngucap sapa kaum, ya dzal qarnaini, he raja Dzulqarnain, inna ya'juja stune ya'jud wa ma'juj al ma'jud, lafat ya'jud wa ma'jud bil hamzi kelawan hamzah wa tarkihi lan ninggal hamzah. Ini sing maca ya'juja wa ma'juj, sing ya'juja ma'juja. Huma utawi ya'jud ma'jud iku ismani jeneng loro, ajamiyani kang bangsa ajam karune, maksudnya dudu bahasa Arab. Liqabilata ini kedue ahli pedukuhan loro, ahli qabilah loro. Lah nek ngono falam yam sorifa mongko ora nrimo tanwin apa ya'jud ma'jud, perkara termasuk isim ghairumun sharif. Isim ghairumun sharif nalikane fathah diwaca nasab, nalikane napa nasab diwaca fathah, nalikane jar ya diwaca fathah. Inna ya'juja wa ma'juja iku mufsiduna, padha gawe rusak sapa ya'jud wa ma'jud fil ardi ing dalem bumi. Yang rusak binahbi kelawan ngampak, wal bagyi lan ngani ngoyo. Inda khuruji ming dalem nalikane metune ya'jud wa ma'jud ilaina maring kita. Fahal naj'alu mongko apa to ndadekaken ingsun laka maring sira khurjan ing upah, laka maring tuan khurjan ing upah, ajub lan tegese upah, minal mali saking bondo, wa fi qiraatin lan iku tetep ing dalam siji qiraah kharajan utawi lafat kharajan gimana ni pajak. Ala anta ja'ala ing atase yen to ndadekaken sapa sira bainana ing dalem antarane kita wa bainahum lan ing dalem antarane ya'jud ma'jud dadekaken saddan ing buntonan, ai hajizan tegese kang ngaling-alingi. Fala yasiluna mongko ora bisa tumeka sapa ya'jud ma'jud ilaina maring kita. Niki ayat yang harusnya menginspirasi kita. Kita oke lah ya'jud ma'jud itu pokoknya makhluk utawa kaum utawa apa ae lah sing dadekno rusak jenenge ya'jud ma'jud. Suatu saat dunia ini akan dihancurkan oleh ya'jud ma'jud. Eneng sing gambarno ya'jud ma'jud niku ya makhluk sing cilik-cilik tapi ngentekno bekakas. Enten sing gambarno ya'jud ma'jud niku bentuke kulite niku kaya sawu, matane sipit, bahasane ora patek iso dipahami. Nek wong-wong biyen kaya wong Cina, apa suatu saat dunia dirusak wong-wong kaum Cina ya urung karuan. Tafsir-tafsir itu tidak mengikat. Yang mengikat itu pokok ya'jud ma'jud iku sebuah makhluk utawa kaum sing ngerusak dunia. Jadi pokok eneng gunung-gunungnya rusak, eneng kali-kaline rusak. Apa sing diduweni menungso dirusakno. Iki jenenge ya'jud ma'jud. Ya wis iso nggambarno virus, ya iso digambarno. Lah sing ngentekno gunung ya ora virus tok, ya menungso-menungso sing ragu sing ngentekno. Sing menghancurkan laut ya ora menungso-menungso ragu sing menghancurkan laut dengan tambang atau apa. Wis pokok intine ya'jud ma'jud iku kaum sing ngerusak dunia. Saat itu ketika Raja Dzulqarnain melewati sebuah kaum yang terhalang oleh dua gunung, diapit dua gunung, mereka bahasanya sulit untuk dipahami. Mereka mengatakan, hei Raja Dzulqarnain, ya'jud ma'jud itu merusak, menghancurkan bumi. Ketika mereka datang kepada kita, kita dihancurkan. Atau gini saja, kita memberimu upah, cara kharaj itu pajak, kita memberimu pajak. Yang penting panjenengan membuatkan kita saddan itu benteng yang menjadikan ya'jud ma'jud tidak bisa datang kepada kita. Saddan
Yang mereka minta itu sadan. Sadan itu benteng sing biasa. Benteng biasa ini cara saiki apa? Watu tiga induk ditumpuk watu, benteng-benteng zaman dahulu itu sadan. Kaum ini meminta sadan, tapi sapa Raja Dzulqarnain memberikan rodeman. Jadi nanti yang dibuat siapa Dzulqarnain itu tidak sadan, tapi rodeman. Jadi rodeman itu wesi campur timah, campur cor, campur tembaga jadi satu. Jaluke mung watu ditumpuk supaya Ya'juj Ma'juj ra iso menek, dikei rodeman. Cor-coran timah, campur wesi, campur tembaga jadi siji. Nah iku mulane kowe nek dadi pemimpin, nek rakyatmu iku trimo mung njaluk lawuh krupuk karo sambel, kowe dadi pemimpin gak indok karo iwak. Nek kowe dadi cah nom, cara kiaimu iku mengharapkan kowe iku dadi wong sing iso maca Fathul Muin, ya kei iso maca I'anah sak bujarimine misale ngoten. Dadi Ya'juj Ma'juj dialang-alangi njaluke sadan karo kaum niki njaluk apa? Sadan. Tapi karo Dzulqarnain, Raja Dzulqarnain diparingin apa? Rodeman. Beri yang meminta kepada kita atau beri seseorang dari harapan mereka melebihi ekspektasi mereka. Jadi cara kowe iku sok mben nyenengi cah wedok utawa cah wedok nyawang kowe iku wis pokok ora rena-rena. Pokok duwe mantu kowe wis ora rena-rena, ora ganteng ra apa-apa, penting ora kakan polah, ora rena-rena. Pikirane mok ngono tok. Bareng kowe dadi mantune buktekno, boleh tambah ganteng, tambah ngrumat maratuwa, tambah ngrumat anak bojo, tambah tanggung jawab, kabeh pokoke kemuliaan. Wah, lah iku melebihi ekspektasi mereka. Aku gak nyangka Mas di bojo sampean iso kaya ngene lho, kowe ra roh. Iku Dzulqarnain biyen niku dijaluki sadan, tapi karo Dzulqarnain dikeki apa? Rodeman. Berilah seseorang melebihi ekspektasinya. Berilah seseorang melebihi harapannya. Aja kuwalik. Aja kuwalik. Nyongkon duwe mantu kowe iku urepe tambah penak terus ngepenakno jebule tambah beban apa-apa bodoli enten apa malih to Pak kok ngriki alumni jenengan lho Pak ya sing dados mantu kula niku lho bocah ndi nggih lare ngawi ngono masyaallah pinter dodolan Pak ya niku lho nggih matur nuwun to tambah pinter dodolan jabak dodolan napa Pak ya wong dodolan sawahe maratuwa dodolan sepeda montore maratuwa tiga metu didol engko sapi dituntun didol ya Allah niku melebihi ekspektasi tapi kurang ajar ngoten niku ayo ngecewakno ngoten wis dadi kaya Raja Dzulqarnain dia Raja Dzulqarnain diminta sadan tapi diberikan apa rodeman pun jenengan damel ke kita sadan benteng sing iso melindungi kita saka Ya'juj Ma'juj jenengan kita paringi upah qala ma makkanni fihi rabbi khairum fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Kala dawuh sapa Dzulqarnain mau tai barang makan kang ngungsaken ni ingsun wa fikiratin binunaini ma makkannani min ghairi idghamin fihi ing dalem masapa Rabbi pangeran ingsun minal mali saking bondo wa ghairi lan liyane mal iku khair luwih apik min kharjikum timbang saking paweton sira kabeh allati taj'aluna kang dadekaken sapa sira kabeh ing kharaj limaring ingsun nek ngono fala hajata mongko ora ana butuh iku maujud bi kelawan ingsun ora ana butuh iku maujud bi kelawan ingsun ilahi maring kharjun wa aj'alulan bakal ndadekaken sapa ingsun laku maring sira kabeh ndadekaken asada ing buntonan oleh ndadekaken tabarruan krana gawe krana Allah tabarruan krana ibadah krana Allah nek nguni fa'ainu mongko nulungono sapa sira kabeh ing ingsun fa'ainu mongko nulungono sapa sira kabeh ing ingsun bikuwatin kelawan kekuatan
lima maring barang atlu bukang nupre sapa ingsun hu ing mamingkum saking sira kabeh aja al mongkon dadekaken sapa ingsun bahinakum ing dalem antarane sira kabeh wa bainahum lan ing dalem antarane Ya'juj Ma'juj tak gawe akan rodeman ing buntonan kang ngaling-alingi ai hajizan tegese kang ngaling-alingi hasinan kang ngreksa jere Raja Dzulkarnain piye apa yang Tuhanku telah berikan kepadaku dari kekayaan, dari kekuasaan, dari yang lain yang Allah berikan kepadaku itu lebih baik. Aku nggak butuh pajakmu, aku ora butuh hartamu. Ya wis tak gaweke benteng bukan karena upah tapi karena Allah. Ini keren ya, Raja Dzulkarnain itu napa keren. Kon gawekno benteng, wong-wong niki siap bayar pajak setiap bulan nih. Jadi jere Raja Dzulkarnain, apa yang Allah berikan kepadaku itu lebih baik daripada apa yang kamu tawarkan. Ya wis gawekno benteng tapi ora krana kharaj tapi krana apa? Tabarruk krana Allah. Tapi tolonglah aku dengan kekuatan kalian. Maksudnya roan. Tolonglah aku dengan kekuatan kalian. Sing tak butuhke cukupi. Apa sing tak butuhke saka benteng iki tak cukupi. Sampeyan carane roan wae, sampeyan ngetokno tenagane wae. Karo sediakno bahan-bahane. Aku bakal ndadekke ning sampeyan benteng yang menghalangi kalian dan Ya'juj Ma'juj tidak sekedar saddan tapi rodman. Rodman itu benteng yang sangat kuat yang terbentuk dari tembaga, timah, besi dan cor-coran. Nek sing dimeng apa watu ditumpuk ndut. Zaman biyen berarti sebenarnya ilmu pengetahuan hari ini itu sangat mundur. Raja Dzulkarnain ini sudah ribuan tahun. Iku wis iso gawe kimia bercampurnya tembaga, timah, besi dan semen. Gampangane wis berarti Nabi Sulaiman dengan Ratu Bilqis iku ora trimo video call terus iso adep-adepan. Kerajaane Bilqis iku digenjong dalam waktu sekedap mata neng jerone kerajaane Nabi Sulaiman. Itu teknologi yang luar biasa. Saiki lagek iso video call urung iso mindah sing video call teko kene. Lho sok ben iso. Teknologi akan menjawab itu karena yang dilakukan Bilqis dan Nabi Sulaiman itu ya dengan ilmu pengetahuan. Sapa sing iso? Asif bin Barkhoya. Panglima perangi Nabi Sulaiman. Asif bin Barkhoya. Aku bisa memindahkan kerajaan Bilqis dalam waktu sebelum engkau mengedipkan mata. Saurunge ngene wis ngaleh. Cara saiki lagi iso video call ning Amerika kok kene video call. Sok mben sing mbok video call iso langsung teko kene. Itu jenenge ilmu apa nek ngarane? Teleportasi. Biyen neneng jenenge Kanjeng Sunan Rahmat. Muridé Sunan Derajat. Nek mboten klentu. Niku omahe Magelang to ndi ya. Terus dipindah ning Paciran, masjidnya ning dhuwur gunung. Niku teleportasi saat itu. Itu padahal zaman Kasunanan wis iso. Saiki lagi iso video call mletene ra kapal lagi itu video call. Biyen lagi memindahkan suara, jenenge apa? Telepon, memindahkan suara wis keren, wis krungu kabare. Bar memindahkan suara terus eneng gambare. Jenenge foto. Ketok gambare. Ya suarane muni, gambare tok sing ketok. Bareng saiki iso apa? Video call. Walah, sedelongkas sing mbok video call iso ngaleh ning kene. Saiki wis mulai sing ngaleh bayangane. Dadi video call wong ning kene bayangane tok. Ya kaya tenanan ngono modele, kaya tenanan. Delongkas. Nah ini Rodeman. Berarti zaman Dzulkarnain itu sudah luar biasa sekali.
atuni zubarul hadid hatta idza sawa bainas sadafaini qala fukhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufrig alaihi kitara. Atuni awe sapa sira kabeh ing susubarul hadid ing pira-pira remukane wesi. Hae kita ahu tegese remukane hadid. Ala qadil hijarati ing atase kira-kirane watu. Allati yubna kang den bangun apa biha allati yubna kang den gawe bangun apa biha hijarah. Fabana mongko bangun sapa Dzulkarnain biha kelawan hijarah. Wa ja'alana dadekaken sapa Dzulkarnain bainaha ing dalam antarane hijarah al hataba ing kayu garing wal fahmalan areng hatta idza sawa hingga ing dalem nalikane modho sapa Dzulkarnain baina sadafaini ing dalam antarane arah lorone gunung. Lafat sadafaini bidomil harfaini sudufaini kelawan domah huruf loro wa fathhi malan fathai harfaini nek kita kira nek maca baina sadafaini wa domil awali su wa sukuni tsani sudfaini ai janibal jabalaini tegese arah lorone gunung loro bilbina iklawan den bangun ketika lorong antara dua gunung iki wis dideki watu sampai kebek sejajar sama dengan gunungnya. Wa wado alan nyelehaken sapa Dzulkarnain al manafikha ing pira-pira ububan wan narolan geni haula dzalika ing dalem kiwa tengene mengkono-mengkono bina utawa sadafa ini. Kala dawuh sapa Dzulkarnain ungfuhu ngubupono sapa sira kabeh. Fanafahu mongko ngububi sapa kaum hatta idza ja'ala. Hingga ing dalem nalikane ndadekaken sapa Dzulkarnain. Hu ing hadid. Hu ing hadid ai al hadida ing wesi wa naron ing geni. Ai kanari kaya geni kala ngucap sapa Dzulkarnain. Atu awe sapa sira kabeh ni ingsun. Afrik mongko ngesokaken sapa ingsun. Alaihi ing atase sadaf kitron ing remukane tembaga. Kitron ing remukane tembaga. Wa utai kitron iku an-nuhasu tembaga al-mudzabu kang denjur. Tunazi'u tanazu utawa rebutan fihi ing dalem kitron. Apa fi'lani apa al-fi'lani fi'lur. Wa khudhi falanten buang. Wa khudhi falanten buang. Apa wa khudhi falanten buang. Apa amil sing siji kan dibuang minal awali saking fi'il kang awal li a'mali tsani krana oleh nglakokaken fi'il kang kapindho. Iki jenenge tanazuk. Tanazuk niku makmulnya satu tapi amilnya dua, cuma yang satu dihilangkan. Fa'afruhu mongko ngesoaken sapa ingsun an-nuhasa ing tembaga al-mudzaba kang denjur alal hadid ing atase wesi al-muqsa kang wis den obong. Fadakhala mongko mancing apa nuhas baina zuburihi ing dalem pira-pira remukane hadid. Pasara mongko dadi apa nuhas iku syai'an suci-suci wahidan kang siji. Datangkan kepadaku, kata Raja Dzulkarnain, besi-besi yang patah. Kita menemukan kadar besi yang ada di dalam batu itu baru berapa tahun. Kita iso nggawe mobil, iso nggawe sepeda, iso nggawe lempengan-lempengan yang dari besi itu baru berapa tahun. Padahal saat Raja Dzulkarnain berkuasa itu sudah ada lempengan-lempengan besi yang besar yang sebesar batu. Aku kei cuilan-cuilane wesi sing sak watu. Tak nggo numpuk gunung atuni zubarol hadid. Makanya banyak orang mengatakan ilmu pengetahuan itu sejak kerajaan Nabi Sulaiman itu menjadi kemunduran. Nek zaman Nabi Sulaiman sudah ada teleportasi,
bar Nabi Sulaiman kemudian Nabi Dawud. Nabi Dawud itu cara saiki ya wis ana nuklir. Nek cara wong Jawa zaman Gatot Kaca iku duwe panah jenenge apa? Panahe Arjuna jenenge apa? Sing Pasupati iku panahe sapa iku? Nah iku sekali diuncalke siji panah iso mateni wong ewonan. Iku sebenarnya dudu panah sing mbok bayango. Yaitu ya nuklir yang hari ini dikembangkan. Siji diuncalke ribuan orang mati. Zaman biyen wis ana nuklir. Tapi ilmu itu dihilangkan karena ketika ilmu pengetahuan itu bertumbuh terus dengan kerakusannya manusia. Yo ilmu pengetahuan itu iso ndadekno apik, tapi nek nemen-nemen ya dadi apa? Elek. Dengan HP hari ini banyak orang menjadi cepat bertumbuh. Anake wong melarat iso dadi wong sugih gara-gara HP. Mergawe ora usah kangelan, biyen tuku toko wae pingin dodolan ning pinggir dalan. Butuh tanah. Gawe butuh ratusan juta. Saiki pingin tuku toko, trimo gawe email, trimo duwe HP, klik wis duwe toko. Tokone ora trimo siji, akeh wong siji. Sing toko-toko pinggir dalan tambah ora payu. Ki terae kok gak ono wong tuku ki gak ono wong duwe duit. Tukune ngaleh mbah saiki, Mbah. Akhirnya pasar-pasar do sepi, sambate jere gak ono sing tuku. Akeh wong tuku, Mbah, tapi tokone gak ning pasar. Tokone saiki ning omah-omah. Terus wong timbang moro pasar panas-panas seneng COD. Seneng apa? COD. Itu apik. Tapi yo akeh sing elek, akeh wong selingkuh yo gara-gara apa? HP. Akeh wong bacokan, saiki akeh wong bacokan perkara tantang-tantangan. Lewat apa? HP. Foto diupload. Sing foto wong lemu. Gendut kakan setilah. Nang ngetok wae nek wani ngono. Terus tantang-tantangan. Dadak ngetok padha gendute. Wong padha gendute nang kakan setilah. Sing coke ra trimo, akhire bacok-bacokan. Lah ngoten niku kuatah. Begitu juga dengan ilmu dek mengaleh tempat dalam waktu sekejap jenenge apa? Teleportasi itu jajal jujur ya. Sakene sing paling meneng sapa? Reza meneng ya. Menengi pol. Kowe duwe ilmu teleportasi sing mbok lakoni pertama apa? Lho, mbayang pondok putri to dhewe san lho. Lho rono lho, wis rewen rono. Wis meneng-meneng gembol bom. Wis ngono kuwi. Lah yo teknologi itu kadang yo baik, yo kadang yo makanya sejak peradaban Nabi Sulaiman ke sini ku teknologi mulai dianu bodoh lagi orang-orang. Belajar lagi. Saya lagi iso video call. Bismillahirrahmanirrahim. Lah Nabi Raja Dzulqarnain meminta bahan-bahannya. Aku kayak ono lempengan-lempengan besi. Kemudian lempengan besi ini ditumpuk sehingga antara batu besi bercampur menjadi satu, ditumpuk sejajar dengan gunung. Kemudian bakar. Nek ning kene campuri areng, campuri kayu garing, campuri itu diububi kaya pandi. Sehingga batu ini bisa menyatu dengan besi, dengan tembaga jadi siji. Iku carane ora iso dibayangno, piye carane nek ngububi. Kemudian Nabi sinten Raja Dzulqarnain mengatakan ungfuhu. Ubupono iki cara sampean gawe ning dolan ngene pandi. Besi dipanaske, dijelup, iku jenenge apa? Diububi. Sampai seakan-akan besi itu semua menjadi api. Saking durasi panas. Jadi besi semakin ditempa semakin panas, itu semakin apa? Kuat. Besi ditempa, dipanasi pol, semakin panas berarti dia semakin kuat. Atu mriwi ufri alaihi kitra, berikan kepadaku, aku akan
menimpakan kepadanya cuwilan-cuwilan tembaga. Akhirnya tembaga sing dijur dicampur karo panase wesi, famastatau ayyadharuhu wa mastatau lahu nakuba, sehingga Ya'juj Ma'juj ini tidak akan pernah mampu menampakkan dirinya dan tidak akan pernah bisa melubangi Rodma ini. Mulane metune Ya'juj Ma'juj itu menjelang kiamat. Keluarnya Ya'juj Ma'juj setelah kejadian ini nanti menjelang datangnya hari kiamat. Mulane nek sing darani Ya'juj Ma'juj iku saiki tembok Ya'juj Ma'juj panggone ning segitiga Bermuda, neng ndi iku ya tafsiran-tafsiran yang tidak mengikat. Artine ya kowe iso oleh ngandel oleh ora, iso uga ning laut pantai selatan, iso uga ning Pasuruan atau ning Banyuwangi, yo kita nggak pernah tahu. Yang jelas kita mengimani bahwa fitnah akhir zaman itu nanti ada yang namanya siapa? Ya'juj Ma'juj yang akan mengalahkan manusia, menghancurkan manusia di akhir zaman. Qala hadza rahmatum mir rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Qala dawu sapa Raja Dzulqarnain, hadza utawi ikilah sat buntonan ay al iqdar tegese nguasakaken alaihi ngatasi bangun sat, bangun Rodma iku rahmatun rahmat mir rabbi saking pangeran ingsun, ay nikmatun tegese nikmat li annahu kana sunat iku maniun kang nyegah min khurujim saking metune Ya'juj Ma'juj. Fa idza jaa mengko ndamai kane teka apa waktu rabbi janjine pangeran ingsun bi khurujihim kelawan metune Ya'juj Ma'juj al-qaribi kang parek minal ba'si saking ba's yang mendekati hari kiamat. Ja'ala mongko ndadekaken sapa Rabb, ja'ala mongko ndadekaken sapa Rabb hu ing sat dakaan ingkang ajur ay madkukan kang jur mabesuton kang den beber. Nek dalam beberapa hadis selama masih ada azan maka tembok yang dibangun Raja Dzulqarnain semakin kuat. Tapi ketika sudah tidak terdengar lagi azan, maka saat itulah benteng ini akan menjadi apa? Hancur. Wa kana lan ana apa waktu rabbi janjine pangeran ingsun bi khurujim kelawan metune Ya'juj Ma'juj wa ghair lan liyane khuruj iku hakon kang hak. Ai kainan tegese kang tetep kala dawuh sapa Allah taala. Wa tarakna ba'dahum yauma idzi yamuju fi ba'di wa nufikha fis suri fajama'nahum jam'a. Jadi Ya'juj Ma'juj itu nanti akan keluar menjelang hari kiamat, ketika sudah tidak ada lagi azan, ketika sudah tidak ada lagi orang sholat. Lah nek delok nek jek ning wong sholat wong Cina wis metu, berarti Ya'juj Ma'juj dudu wong Cina. Nek jaman biyen nek nerango mirip-mirip wong Cina, kaya wong barbar. Awake kaya wong Turki, matane kaya wong Cina, kulite kaya wong Indonesia. Wong Ya'juj Ma'juj, kaum Ya'juj Ma'juj. Eneng sing darani makhluk cilik, gremet awakeh seperti air bah yang datang dari gunung. Wis pokok Ya'juj Ma'juj itu makhluk yang mengerikan yang datang menjelang hari apa? Kiamat. Wa tarakna lan ninggal sapa ingsun, ninggal ba'dahum ing sebagiane Ya'juj Ma'juj. Yauma idzin ing dalem dina metune Ya'juj Ma'juj ay yauma khurujim. Tegese ing dalem dina metune Ya'juj Ma'juj. Ya muju hale campur sapa ba'duhum fi ba'din ing dalem sebagian kang meneh. Ayah teledu seki campur sapa ba'dun bihi kelawan ba'dun likasratihim krana saking akeh Ya'juj Ma'juj. Wa nufikha lan den sebulaken apa fisuri semprong sangka kala. Ai al-qarni tegese semprong lil bakti krana nangekaken siksa saking kubur. Lil bakti krana nangekaken saking kubur. Fajama namung kumpulaken sapa ingsun Allahum ing khalaik ai al khalaiqa fi makanin ing dalem panggonan wahidin kang siji. Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat jam'an hale ngumpulaken temenan. Wa aradna jahannama yauma idzil kafirina arda. Wa aradna lan marakaken sapa ingsun ai qarabna tegese marakaken sapa ingsun jahannama ing neraka jahannam. Yauma idzin ing dalem meninga jamaknahum bil kafir namaning pira-pira kafir. Ardon kelawan marakaken temenan.
neraka jahanam aku dekatkan kepada orang-orang kafir. Alladzina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dzikri wa kanu la yastati'una sam'a. Wong kafir kuwi sapa? Alladzina rawakane wong akeh kanat kang ana apa a'yunuhum pira-pira matane. Alladzina badalun yaiku dadi badal minal kafirina. Lafat alladzina kuwi badal saka kafirina. Wong-wong kafir kuwi wong-wong sing mripate iku fi ghita'in ing dalem aling-aling an dzikri saking pitutur ingsun. Wong-wong kafir kuwi wong-wong sing mripate ora iso nampa pitutur. Kaling-kalingan saka Al-Qur'an. Kaling-kalingan saka pituture Allah, ai Al-Qur'an tegese Al-Qur'an. Fahum mongko utawi alladzina iku umyun pira-pira kang wuta. Maksude wuta la yahtaduna kang ora oleh pitutur sapa alladzina bihi kelawan Al-Qur'an. Wong-wong kafir kuwi wong-wong sing ora iso ngalap pelajaran saka Quran, atine tertutup, mata hatinya tertutup dari mendengarkan Quran. Wa kanu la yastati'una sam'a wa kanu lan ana sapa alladzina iku la yastati'una ora kuwasa sapa alladzina sam'an ing ngrungu. Mereka tidak mampu mendengarkan Al-Qur'an, ay layak dirunat ora kuwasa sapa alladzina ay yasma'u. Ing yen to ngrungu sapa alladzina minan nabi saking nabi ma ing barang yatlu kang maca sapa nabi ing ma alaihi ing atase alladzina. Oleh orang ngrungaken buhdon krana sengit lahu maring Kanjeng Nabi. Akhire fala yu'minuna mongko ora padha iman sapa alladzina bi kelawan Kanjeng Nabi. Wong kafir kuwi wong sing ora iso ngrungokno, ora mampu ngrungokno Al-Qur'an. Kenapa mereka tidak mampu mendengarkan Al-Qur'an? Karena mereka tidak mau mendengarkan Al-Quran dari Nabi, krono gedenge karo Nabi. Mereka tidak beriman. Sakniki pun sumare Kanjeng Nabi sampun sumare. Ya orang-orang kafir itu orang yang tidak mendapatkan hidayah karena mereka tidak mau mendengarkan Al-Quran dari siapa yang membacanya. Afa hasibal ladzina kafaru ayattakhidhu ibadi min duni awliya. Inna a'dadna jahannama lil kafirina nuzula. Afa hasba apa to nyono sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina ayattakhidhu. Yen to ngalap sapa alladzina ibadi ing pira-pira kawula ingsun. Ai malaikat tegese malaikat ingsun wa Isa lan Isa wa Uzair lan Uzair. Mintuni saking saliyane ingsun didadekaken aulia ing pira-pira dadi pangeran. Ai arbaban tegese pira-pira pangeran. Lafat aulia maf'ulun sanin yaiku maf'ul kang kaping pindho. Lihat takhidu kedue fi'il ittakhidu. Wal maf'ulu ta maf'ulatani kang kaping pindho li hasiba kedue lafat hasiba iku mahdhufun kang den buang. Al makna utai perkara kang den karepaken ayat iku adzunnu. Apa to nyono sapa alladzina kafaru adzunnu ngoten. Adzunnu apa to nyono sapa alladzina kafaru. Nyono yen annal ittikhadha stune ngalap. Annal ittikhadha stune ngalap al mazkura kang den tuturaken. Iku la yudibu orang mendoakan apa ittikhadne ing ingsun. Wala uaqibulan ora nyiksa sapa ingsun hum ing alladzina alaihi ing atase ittikhad. Kala aja nyono kaya ngono. Kala aja nyono kaya ngono. Inna astune ingsun iku atadna nyawisaken sapa ingsun jahannama ing neraka jahanam. Lil kafirna kedue pira-pira wong kafir aiha ulai tegese mengkono-mengkono kufar wa ghairim lan kufar nuzulan ing panggonan. Aihia tegese utawi jahanam iku muaddatun kang den cawisaken lahum maring kufar. Kalman zili kaya omah panggonan al muaddi kang den cawisaken lidhaifi maring tamu. Apa ta wong-wong kafir iku nyono nek dhek nyembah Nabi Isa, nyembah malaikat, nyembah Uzair sing dianggap pangeran, nyembah berhala sing dianggap pangeran, iku ora nyebabno benduku, ora nyebabno siksaku. Aja kaya ngono. Sapa wong sing dadekke Nabi Isa, Uzair, malaikatku utawa barang-barang liyane dadi pangeran saliyane aku, bakal tak siksa. Inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. Ingsun Allah wis nyawiske neraka jahanam kanggo manggone wong-wong kafir. Kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kul dawa sapa sira Muhammad hal nunabbiu. Apa to nyeritakaken sapa ingsun kum ing sira kabeh bil akhsarina kelawan pira-pira wong kang tuna apane amalan pira-pira amale.
kandhane Muhammad apa tak critani wong-wong sing rugi amale. Lafat amalan yaiku tamyizun tamyiz tabikun kang nocoki al mumayyaza ing barang kang den tamyizi. Wa bayana lan martela akan sapa Allahum ing alladzina akhsarina biqaulihi kelawan dewe Allah alladzina dhalla sa'yuhum. Sapa wong sing rugi amale, alladzina rupane wong akeh dhalla kang sasar apa sa'yuhum amale alladzina, lebur apa sa'yuhum amale alladzina fil hayati dunya ing dalam kehidupan dunia. Aibatlin tegese lebur utawa batola dola batola. Jadi nek kita nggawe atof bayan, nek isim yo melu isim, nek fi'il yo apa melu fi'il. Dola fi'il mandi berarti apa? Batola. Tegese lebur apa amaluhum amale alladzina. Wa hum utawi alladzina iku yasabuna nyono sapa alladzina ayadununa tegese nyono sapa alladzina annahum ing stune alladzina iku yusinuna gawe bagus sapa alladzina sunan ing penggawean ay amalan tegese amalan yujazuna kang den wales sapa alladzina alaihi ing atase amal. Ulaika alladzina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i fa habitat a'maluhum falanuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Kowe ngerti wong-wong sing rugi ya iku wong-wong sing lebur amal kaapiane ning alam donya. Dhek nyono apa sing dilakoni ning alam donya iku apik, padahal sing dilakoni niku lebur, Allah bakal diwales. Ulaika utai mengkono-mengkono alladzina akhsarin iku alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina bi ayati rabbihim kelawan pira-pira ayate pengirane alladzina. Bidala ili tauhidi kelawan pira-pira perkara kang nuduhaken suwijine Allah minal Qur'ani saking Al-Qur'an wa ghairi lan liyane Al-Qur'an. Waliqaihi lan ketemu Rabb ora percaya ning gone ayat-ayate pangeran. Ora percaya nek Gusti Allah niku mung siji. Ora percaya nek pangeran niku mung siji, ora percaya nek bakal mati ketemu Allah aibil ba'si, tegese kelawan ba'si wal hisab was sawab wal iqab. Fahabitat mongko lebur apa amaluhum pira-pira amali alladzina ai batalat kese lebur apa amal. Wong-wong sing ora percaya ning Allah dadi pangeran sing ora percaya enenge baksi hisab sawab sak piturute ya iku sing bakal lebur amali. Falanuki mongko ora jumenengaken sapa ingsun lahum maring alladzina yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat ora tak jumenaken waznan ing derajat aila naj'alu tegese orang dadekaken sapa ingsun lahum maring alladzina qadron ing derajat luhur. Mereka tidak aku beri kemuliaan, tapi aku mereka beri siksa. Dzalika jazaohum jahannamu wallahu a'lam.